Sugeng rawuh sedulur kabeh, mugi tansah pinaringan sehat lan rahayu. Ing kesempatan iki, ayo padha ngrembug babagan nasihat Jawa bab pemimpin utawa pepemimpin. Wong Jawa biyen duweni pepatah, ing ngarsa sung tulodo, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Tegese, pemimpin iku kudu bisa menehi tulodo nalika ana ing ngarep, bisa dadi penggerak nalika ana ing tengah, lan bisa menehi semangat nalika ana ing mburi. Sedulur kabeh, pemimpin iku dudu mung wong sing lenggah ing kursi kekuatan. Pemimpin iku wong sing duweni tanggung jawab kanggo ngopeni, nglindungi, lan nuntun wong-wong sing dipimpin. Wong Jawa yakin yen pemimpin iku kaya payung agung sing kudu bisa nglindungi kabeh rakyat saka panas lan udan. Yen pemimpin mung mikirake awake dhewe, mula rakyat bakal sengsara. Unen-unen Jawa ngendika, adil paramarta, jujur pinujul. Tegese, pemimpin sing adil lan jujur bakal diurmati rakyat lan diridhoi Gusti Allah. Jujur iku pondasar kapercayan, dene adil iku pondasar katentreman. Yen pemimpin ora jujur lan ora adil, rakyat bakal nandang sengsara, lan ora ana ketentreman ing negara utawa desa. Sedulur kabeh, pemimpin sejati iku kudu cedhak karo rakyat. Ora mung lungguh ing kursi sing dhuwur, nanging kudu mudhun, ngrungokake keluh kesah lan rasa susah rakyat. Pepatah Jawa ngendika, sapa nandur, bakal ngunduh. Yen pemimpin nandur kabecikan marang rakyat, rakyat bakal bali menehi katresnan lan kasetyan marang pimpinane. Nanging yen pemimpin nandur kesengsaraan, rakyat uga bakal nuduhake rasa nesu lan ora percaya maneh. Pemimpin iku kudu ngati-ati lan waspada marang kabeh kahanan. Wong Jawa biyen nyebut, eling lan waspada. Pemimpin kudu bisa ndeleng luwih adoh, ngrancang kanthi wijaksana, lan ora gampang kepincut marang godaan sing bisa njerumusake awake dhewe lan rakyat. Pemimpin iku dudu mung pangatur, nanging uga panutan. Wong Jawa yakin, suri tauladan iku luwih becik tinimbang perintah. Yen pemimpin mung pinter ngatur nanging uripe dhewe ora lurus, rakyat ora bakal manut. Nanging yen pemimpin uripe becik, jujur, prasaja, lan adil, rakyat bakal manut kanthi ikhlas. Sedulur kabeh, pemimpin sejati iku kudu gelem laku prihatin. Ora kabeh sing enak dianggo dhewe, nanging luwih milih ngalah kanggo kesejahteraan rakyat. Kekuatan lan kalungguhan iku mung titipan saka Gusti Allah. Mula kudu dianggo kanthi tanggung jawab, ora kanggo nguntungake awak dhewe, nanging kanggo kabecikan wong akeh. Sedulur kabeh, saka pitutur Jawa kita bisa sinau yen pemimpin iku kudu nduweni 3 perkara utama, jujur, adil, lan tulus kanggo rakyat. Pemimpin sing becik ora mung ngreksa rakyat ing donya, nanging uga dadi dalan berkah sing nyawiji marang Gusti Allah. Mugi wejangan iki dadi pepeling kanggo sapa wae sing diparingi amanah dadi pemimpin, wiwit saka pemimpin kulawarga, pemimpin masyarakat, nganti pemimpin bangsa. Pemimpin sejati iku ora mung dikagumi nalika isih urip, nanging uga bakal dieling lan didongakake kabecikane sanajan wis ora ana. Matur nuwun sampun nyimak pitutur iki. Aja lali kanggo like, share, lan subscribe, supaya channel iki bisa terus nyebarake pitutur luhur Jawa sing kebak makna lan pitedah.